dewaning padha nonton ana bendang Paratayuda Nyabrangana segara bening Yana bendang Paratayuda Nyabrangana kali surak Nyabrangana segara Om wilahing awigena mastu sidang Ismaya kula sapa iku Ismaya parang dulurmu sing sepuh Toko ya Tejamantri ya Tejamaya apa diterek bilung apa wigatine Ismaya bapak sanyang kula badhe nangga dawuh saking bapak sanyang panjenengan nanti paring dawuh kula kedah mandhap saking kayangan dhateng jagat Triruka mangkono Ismaya ngono nggih bapak mandhap bapak lan iki bintang nopo ya mumpung iki dina apik ulane sing becik iki bakal tak jono sajane Ismaya padhe toko Ismaya kula bapak najan dikaya apa pancen ana wadi mula sapa iku iki dina Sang Hyang Ismaya ya Kyai Lurah Semar mudhun saka kayangan nanggone jagat ya iki kena diarani nampa wajib lan mituhu apa kang dadi dawuh pangendikane wong tuwa ya Ismaya nggih bapak lah ilingo Semar tak dukna saka kayangan nanggone jagat iki winapa wahyu ya iki diarani Semar nrimo wahyu mudhun jagat ngeseni
niki Mertanda Semar nrima wahyu mudhun jagat Ismaya iya nanging iling-ilingan apa kang dadi pawelingipun ngomong nggih Bapak Semar kudu ngomong tegak kusuma mesti madu durasi wong andhaka arek sing kudu dimong Wisnu sak anak turune kula kudu ngomong Wisnu sak yo monggo kula kepireng kabar Wisnu niku sakniki dikeket mandhap yo iki momen iki kidingen toton Ismaya sing sanggup ngatur nata gawe tentreme jagat gawe tentreme swasana ing donya nggih Bapak dadi iki tak perek dadi loro Togo yo Raja Mantri kulo kudu ngomong tegak Braham kudu ngomong tegak Angkara bab sing paring pitutur Togo ya Tejo Mantri ya Tejo Moyo kene kula takon salah lha kene ya mosok bodho Togo kula saka iku iling-iling sewang-sewangan bilung kudu melu yaiku bapakmu si Togo. Nggih, Bang. Kita kedawuh. Yo. Semar ojo nganti kedalosa mudhun. Mudhun golek kayu cepet golek Wisnu. Nggih, Bapak. Pasal kulo tidak dapat itu dapat jorong kalau tolak masuk musik sebelum sebelum tidak harus mencari apa sama kulo gede. Oke Bapak, buat apa tuh muncul jagat royo, muncul sama kayangan. Bapak pamit to babu sayang selamat dalam buniru iya Pak
Semar mengsel pendhong guyu kecelok kala tingkang sang Badranaya kudu juga gawal gawe kaca petak nerkatya sapa aeto pancen Sakyang Ismaya Semar Pujagati ya Kyai ora Semar nampi dawuh saking Sakyang Tunggal kapuri mandhap danten jagat mandhap saking kayangan enggal mengkono Kyai ora Semar mandhap danten Madyapada ingkang badhe kecelesaken Bathari Umanite dhateng Sargula kepake dhateng Gunung Tendawahana para jin Bujrek iblis laknat padha jejogetan adikku Jim Danumaya ya Kakang dawuh apa aku ya nyuwun dawuh Kakang aku Jim Maliraga aku Jim Maling Sukma. Wah.
Iki sapa sing dadi sembahane awak dhewe jim-jim pekasan kabeh. Yo Prajaka iku. Ketepadan Praja ingkang nitih dhateng Sargula Bathari Uma dhateng Gunung Pendhawana. Wah, iki ana sapa kira-kira pawongan iki. Tinutaraken tutup samya garwa padang setiti truse ngati tanang jaya juta kalaksanan diketahui waktu gedung kok kalah tiba-tiba terus barang kok patahnya katon ora kapang beling iki golongane jin priprayan iki galas pati digoro tetek entek balengan pancah gendruwo apa wah iki ana raksesi aku melu tata tetakon saka ndi lan saka kang dadi aranmu lan wigatimu apa ora siji wae yo pada kasih orang aku Bathari Uma nah iki alas ndi lan sapa kang dadi namamu lan dulus-dulun kabeh ketulung. Wah iya iki golongane Jim Priprayani Gaspati Gendero Tetekan Bekasaan Warudaya ana Gendrone momong nisore wah kula sapa iku ya aku sing sesepuh Jim kang ana gone Wono Kendhawana. Oh, iki jaran alas Kendhawana. Jenengmu? Aku enaka sesepuh kang aran Jim Jarameya. Jim Jarameya. Lah nguriku. Yo. Raksesi aku Jim Danumeya. Boleh Jim Danumeya aku. Jim maling rokok, Jim maling sukmo, aku Jim kempul muka, dudu kempul muka, Jim gul muka, dudu kempul muka kempul. Wah, lawe katine Bu Bathari kene ya. Satu meneh aku iki ya kedarang-darang. Malah papat panggonan golongan cinta. Cocok
manggon tak wangune gone alas Kendawana. Wah, kali iso. Ora bisa percaya. Iso bangun alas Kendawana. Tur sing dadi tuanggane alas iki gak ono. Mula sapa iku tak lirani. Tak ijini, tapi nek iso ngalah kon jaluk kepen ngerti kaseten Betari Umo ya ati kon ambil gak tengah waduh. Aku njaluk pangapura kula nyuwun pangapunten. Mbok Nyai, Ibu Betari. Ayo, sapa sing wani karo aku? Nek kon gak gelem nuanggan aku. Wah, Sapa sing wani karo? Wah, gak wani. Aku jawab yuk lu. Lu apa yuk lu? Kata si wani. Wah, aku yang ngono kok durung wis. Ambil kabeh ngantuk ta, ambil. kula boten watur Mbok Nyai. Kula boten watur Mbok Nyai ajih. Ningali dateng kasetipun Mbok Nyai Betari Umo. Woyo, dene Mbok Nyai, Mbok Nyai. Loh, jangan pelosok kaya ngono. Loh, korok-korok, loh, kok bisa ya? Loh, kok bisa loh? Loh, aku dewe bisa, loh. Gak apa-apa. Loh, ya apa? Ayo nono, Betari Umo. Wah, nek ngoten pun boten napa-napa panjenengan dados tuanggane nek perlu panjenengan dados sesembahan kula nanging kula panjenengan walikaken kula sanggup dados anak buahe Ibu Betari Umo. Asal jatuh tuan walonyo, maras wae. Wah.
awit kena Mas tumo sidang. Betari umum. Kang Mas, sele karo aku. Nggih Kang Mas, kula ngaturaken selamat iku njawa tersanipun Kakang. Iku lho Bathara Guru. Pak Tunggu ya iki. Bisa kae bobonging pamikiripun Kakang. Kaitanipun Kakang ngorotake tangkana. Mun nggih gorawalan pamundhut kula. Muga dadosaken jiwa salamipun kula gesang nggih Kang Mas. Wonten menapa? Kok aja punjang repeke dhateng kula mboten tega. Ini ya. Tak juru sepuh kadoan. Iki asale alas Kendawana. Tur kabeh para jim-jim kabeh kon kalahno. Nggih, betul wonten kang mempang dhateng kula Betari Uma. Tak gawati persinten terus. Iya, Pak. Bosok iku nek kaya mangkono jim sapa? Nggih, kula Jara Meyo. Nggih, kula Danu Meyo. Kula jim maling rokok, kula jim maling sukumo. Nek ngono, nek kon golek tuandane para jim. Iki Betari Uma wiraka dadi sembahmu, ya. Lah iki Betari Uma dadi sesembahane para bekasaan jim pripayangan ilu Garispati Gendruwo tetean bareng tandakan sak panunggalane tak tambahi jeneng iki sing asale alas Kendawana tak jeneng iku Cetra Gandamayit ya Dandang Manguri siramu jejula dadi iku sing ganggu marang liyan gak gawe kaapian gawe kelekan Betari Uma tak tambah jeneng Betari Durga dadi ratune iblis ratune jagat keseni. Betari Durga. Oh nggih Kang Mas. Iki jarane Cetra Gandamayit papan panggonan kula. Nggih, Dandang Manguri. Kula sabda iku. Pancen sesembahane jin priprayangan kedruwes para setan-setan. Yaiku siramiku pancen dewane ganggu wong sing apik gawe kapitunane liyan acarita raksasa Bathara Kala mlebet dhateng kawetanipun Dandang Manguri.
Rupane wong tinjo maya Surya munjuk madang nimbang awana Alon dhisik aku katon tejo Yomrama tak kedhepno ilange tejo iki ana wujudan kang maneka warna aku elu tata tetakon sapa lan iki papan panggonan apa iya buta mula saka iku ulun pramesti Bathara Guru ya sanjang Manikmaya wah iku ulun Bathara Guru ya sanjang Manikmaya lah iki waten kok gak aku Bathari Durga ya Bathari Uma Bathari Durga iki papan ngendi iki sing diarani Dandang Mangure ya kayangan Setra Gandha Mayit aku sing duwe panguwasa iki lah siramu sapa aku Bathara Kala Bathara Kala aku asal saka Madyare Samudra aku bakal munggah kayangan Jaya Sudarmaku sapa ibuku sapa kekasih tobat Bathara Kala atmajaku tak putraku kang mayu tapi